banter banget nih, Pak. Ora alon-alon di tanganmu di. Tangannya. Nah, ndak kleru ngrauk. Enggak. Gelungan ya. Eh, gelungan nang kene kok dadi ngarep. Iso wae to ngene. Tangan iki tomone hasta, cacahe loro tomone padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, agene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone. Lah iki lho. Nadyan wujud temong paksi. Apa? Arepa rupane meng manuk. Ngartekne. Iya. Aku meng manuk ke iso naleni katresnan alos manis nang sat iki sindene dobek dhewe-dhewe make pengen nyekel mah kok kaya wong supet lek mlaku lah saya suwe saya kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus wong mlaku kok ngobeng alos manis nang semake manuk e alus legi nyenengke manuke sapa kok legi? Manukku tan wedang. Monggo. Kowe ora mantep, percaya wae kepenak-kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedep manut to. Sanggre wis yah mene iki ya. Hawa sumuk wis mulai menguasai. Ya weh ket mau. Ya wajar karang cerak segoro. Wah iya.
kidul kuwi wis segara ya kurang luwe ya guru hitungan meter lah iya muga rek segara mulane iki sesuk awake dhewe rencana ora gek bablas mulih healing sik ngidul kuwi ya iya iya nang losmen iya senengane ya istirahat kaya iki awake dhewe nyambut gawe iki seminggu full. Lah iya, dadi ya kudu istirahat ya sing maksimal ya. Ora ketang turu ya ora mung ora ketang mung sak jam e anggere wis iso ngeler iki wis lega pakmu. Lah iya. Wis ora ngantuk meneh mulane kuwi. Iya. Lah nggih sore. Lah iya. Iya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah ya kuwi wewengkon ana ing wewengkon dusun Gebang Kanigara Saptosari ora ngono. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing ya iki awake dhewe mapan ana ing Bale Padukuhan Gebang Kanigara Sageter Saptosari. Iya. Kaya suluk kae kok. Lah iya rekompaksi tok ngono ya nek ora nanggap mayang ya eman-eman. Iya. Iki ora kok njur aku promosi iki ora. Iya. Ning lumrahe lan cos plenge nek rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun kuwi pancen gelar kelir ya. Ya ana mbale utawa ana lapangan sing genah. Ya maksimal ya wis kuwi lah pokoke. Lah iya mulane iya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Bersih dusun ya kowe mau naluri tradisi sing wis turun temurun dilakoni lan ora iso ilang selawase urip. Ora bakal iso ilang selawase urip. Iki ada tradisine budayane awake dhewe. Ya. Utamane ana ing tanah Jawa iki kuwi kudu winganake sedekah bumi, merti dusun bersih dusun. Ya. Kanggo uga ndandani morale para warga, kanggo uga nguyupake morale para warga. Iya. Ya wis awake dhewe nderek memuji jurung pamuji lan nderek mangayu bagyo. Mergo warga Gebang Kanigara Saptosari kene wis kasil ya kuwi nganake adicara bersih dusun ya mbokmu. Lah iya lho pakmu. Iya. Muga-muga kanthi awake dhewe wis ngadani ya kuwi wujude adicara bersih dusun muga-muga sak pungkure adicara iki warga ing kene tansah pinaringan rahayu wilujeng didoke saka neskara-skara-skara anggone nyambut gawe anggone golek rejeki kalih sing sambikala ora ana rubeda apa-apa amin ya sing megawe sing dadi pegawe ya muga-muga tansah jujur sempulur anggone nindakake kewajibane. Ha iya sing dadi PNS ya muga ndang mundhak derajate mundhak gajine. Iya anggere sak dusun ngono PNS kabeh ngono tak kira ya muni tenan. Ha iya andani kok wis wayangan setahun ping 5 ngono kuat. Iya lah ya mulane kuwi lah ya tur mergo kekompakan ya sing bengi iki agi dagang ana ing kawasan pagelaran iki ya muga-muga diparingi laris dagangane amin laris manis kabeh berkah barokah amin ya wis suwe aku ora omong ngene iki dadi rada kagok ya ora apa-apa ya iya karang wis setahun kepungkur lah ya iya iki bengi iki awake dhewe nganti waranggana cacah biasane bo ya 7 apa 8 kuwi aku ora iso ngitung saka kene 16 ya ya loro ping 8 16 ya masing-masing iki gundule 3 kok ha iya gundule 3 ha iya bengi iki ya ana bintang tamune ya ketemu meneh ya panjenengane ana Mbak Tatin ya ya dikancane sapa Mbah Waluyo apa sapa ya Mbah Waluyo Mbak Tatin karo Mbah Waluyo wes jan suwe aku rung temu karo Mbah Waluyo aku arep alal bialal sik ya aku ya arep ngaturke Sugeng Riyadi haa disepoti sing gayeng-gayeng wae Mas ya saka kanca-kanca Pembalung lan Jaipong monggo Yeah.
dijak foto. Weh, ojo sih. Ya. Ya. Kok malih Mbak Tatin? Malih tatine malih. Mosok tatine kok ngrembuyu kaya. Ha iya ora ngono wis ngrembuyu kok. Kae iki penari latar. Ha iya nggih. Latar belakang. Wilujeng dalu Mbah Waluyo. Wilujeng dalu. Eh saderenge minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin, suasanane isih lebaran iki. Singapura nek kathah kalepatan kula kalih jenengan wis pokoke selama Ramadan ki kegiatane jenengan apa? Ya nek Ramadan ya poso. Yo ora maksude kegiatan selama nggo ngisi wektu luang iki lho. Wah ya meng pokoke meng ndedonga maca Al-Qur'an ngaji wis pokoke wis ora ana aku sebab masjid. Wah. Ayo. Nek mung sebab masjid kowe kula ya kulino. Wah ya. Nggih, ijol sendal. Aku poso sosasi berketek ning sing marai sing ganggu kae lho sing ngedramke lho. Mas Ulis kae. Heeh. Dinane iki Kamis jam 3 awan kae aku liwat ngarepe. Nggih. Poso padahal kuwi. Arep nanti dhewe. Arep ngulon kono aku. Nggih. Kok kene mampir kene wedangan karo nunggu buka. Oh iya. Aku ya manut wae jenengan. Aku ya mbok liwat sisan, aku ya ngono. Nggih, Sure. Iki karo anakku wedok. Kene kali Mbak Tatin kok. Kene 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 nduk cah. Pangling aku. Iya, iki wingi ketemu pangling pisan. Gampang pangling dasare. Buyuk to. Piye ngopo, Pak? Lah ya kene wong kowe iki ditimbali karo Mbok Cangik. Oh, nggih. Lah mau dalu sampun kepanggih kalian Mbok Cangik. Oh, wis teko penuh. Apa kepethuk sampun. Arep muni kepenuh. Ayo sing jenenge wong tuwa ki cok selenco ngomongi kepethuk ya kepenuk. Iki sewane nang endi, Pak? Iki nang endi Mbok Cangik? Padukuan Gebang. Padukuan Gebang. Kanigoro. Kanigoro. Saptosari. Saptosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih. Biasane iki nek sowan kene iki nggone ora nang kene iki lho, Pak. Lah berarti ora sowan rene. Maksudnya nek nang Gebang ini biasanya nang kono lho, lapangan kono lho. Ya pindah-pindah men roto. Aja. Men roto, ben ruwet kata emang. Orang kono, iki maksudnya panitia iki penontonnya men ngumpul. Men ngumpul. Nek nang kono kan penontonnya ting selebar, lah iki rak ngumpul dadi siji. Ya iya. Ngetok kele rukun. Nek aku mau dadak kon mlaku saka ngisor aku ya wegah. Nah, mau mbok ya berangkang dadi roto. Ben iso tekan ngene lah karena aku wis jarien ngene nek kon mlaku saka kono ya menggeh-menggeh no. Edang-edeng iki barang. Edang-edeng opo? Akhire. Kowe nek padu rada cedhak dadi plek opo plek. Oke, aku mambengi wis padu wis halal bihalal wis aman-aman dadi rasa anggo padu nek kalane padu jengkelke ya tak onekke. Ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting kowe bengi ra wis do ngapura ing ngapuran. Dadi wis saiki wis ra diluput meneh saiki gawe gak sok bodho ngapura-ngapuran meneh ra apa-apa. Ya ora kena, kuwi kan jenenge mung gojek panggung ki ora kena nesu. Lah mulane kuwi. Ning nek kuwi dalang cilik kuwi marai jengkelke yo. Endi to dalang cilik endi? Kuwi lho kan cilik to jek SMP lho. Lah ya cilik ki rak bentuke. Lah ana sing gedhe. Lah ning rak kekarepane iki wis gedhe nyatane wis iso gelar apa wayang. Apa ana dalang iki dalang saiki iki dalang milenial kuwi ngono lho. Kuwi to. Kuwi to apane? Hah? Kuwi to iki apane? Ya kuwi to blegere. Kok saiki mendak cilik mambengi ketoke dhuwur saiki kok depis nang kono. Iki nggone ya faktor nggone ya. Heeh. Rapopo mung ketoke cilik rapopo sing penting iki bengi iki Purwamadha tumekeng wasana nggone gelar kelir kalis ing sambi kala. Jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang ten sedoyo rezekine akeh lumentu kanggone keluarga ing Gebang Padukuan Gebang mligine. Amin. Ngono ndedonga. Muga iki ra muga-muga ora udan. Lah iki dikabuli karo panjenengane ingkang Hamengku Gati iki nuwun tenan. Heeh, nek sing wingi? Nek sing wingi iki nek kono pas munggahno pas udan kene ndonga kleru. Kok kleru? Kleru
piye, Pak? Duh Gusti, mugi mboten pun paringi jawah ki mbotene kelali. Dadi duh Gusti, mugi pun paringi jawah. Ngono dadi beres ngono mbotene. Ha iki dinggoke kene ben ora kudanan. Heeh. Dadi dikeki apa kuwi jenenge? Tendo barang ngono iki yop-yop kuwi ben nek udan ben ora kudanan. Heeh. Tur cerak segara ya angel nek udan. Kok angel wong taun wingi udan kok. Aku udane ngalor kabeh kok. Terus saiki nanti udane? Lah ya mbo. Oh. Wis sak omong ora ngomong kok ndadak teng pencereng iki ngopo to? Kuwi lho sing marahi iki dalange ngijak. Aku ya aku iki mengi mbangi ya. Ah iki nek omane semut ngono wis tak pites ket wingi ya. Iya. Ya aja. Wong kae iki arep cilik kae iki ki dalang. Ayo ki dalang ning sak wani ngono lho karo wong tuwa iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa aja dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku tak kempet tenan lho. Tak rada mundur dadi ora ning isor blencong. Wis tak wani. Nang kono we ben kok pitik angkrem kok. Nek dalang ki oke-oke nang isor blencong. Lah nek nang dhuwur blencong ki walang. Lho mu aneh. Bener Pak, bener. Sisan we melu dalange kuwi nek aku terus. Ora ngono kok dadake wangi-wangan to. Anjane ya wis nyambut gawe. Aku ya gumun lho. Aku iki dadi anakmu kok ayune koyo ngene bapakne kowe koyo ngono lho. Ya ora. Ya aja dadi atimu jane lengkung ijape mbokmu biyen wis meteng telung sasi. Berarti aku ya udu anakmu. Ya anakku. Nek lah jenenge wis meteng telung sasi iki ya udu anakne no. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9. Lah isih umur 6 sasi ora lumayan. Mbak ya. Isa-isa urun 6 sasi ki nek mangan sedina ping 3 wis bayang. Hei. Ning winihe iki udu winehmu. Lah ya ning ya gandeng kowe mau ya gek mbokmu ya wis mati arep kepiye wae. Jane ya ngapa to mbok si mbok iki ngapa kok mati? Ora lara jane mung sepele. Sepelene? Gur kelilipen lho. Lah kelilipen kok krana? Kelilipen blantar dadi ya. Jenenge keblekan ora. Kliliben, nek kliliben iki gur krikil apa debu ngono lho. Lah nyatane ya pas nggon mata apa ya kliliben jenenge kek. Adele sadis. Mulane kok beda ya kulite wis kok kulite wae beda. Lah nek ya nek ra kowe iki tetep nggon status kakak kae iki anakku wong nyatane nek entuk bantuan ya kowe ngono kok le aneh lho. Lah ya arep sapa wong ya anane mung aku karo kowe lho Pak. Iki ya ngono iki mau aku nang jero dunek karo dukuwe. Ngopo dukuwe? Kok bos kape mung cendhok terus nganggo cendhok-cendhok to Pak De. Lah ngene iki ya ndelok-ndelok anggarane to kok aku ya ngono. Lah apa ora anu nek saya setitik ya saya cendhak lek nganggo klambi aku ya ngono. Eh, lah nek nek ra ono danane terus piye? Lah nek nganggo danane oke ya aku ya kemul jowo. Ayo nek ra ono. Nek ra ono ya ora nganggo. Ora mangkat. Isis kaya. Lah ya ora mangkat ngono ra nek kok rene iki lah ngopo mesti ora ning wayangan kok lemu aneh. Ya nek dijaluki sang batangan ngono lho, Pak. Oh ya ora tak nai kok lemu aneh. Wah. Penontonnya marep rene kabeh. Ya ya, lah ya kon ngadep nanti wong tontonane nang kene kok ya. Aku ke apa salah? Ya ora. Mbok Cange, nggih. Pokoke pun ingkang bakan derek ndedonga, moga sindene ya sak mene bayuh. Ngecut deh, oh gitu coba. Siro lupa lima enam itu walu sangsu. Iki kau uman piro adonan iki buat nasi. Ya wis ben dipikir dalange. Gumrata kok ya. Iki cara wah-wahne ana sing isik cengkir. Ana sing rada kemampu. Ana sing wis buntel pelok. Padake buah-buahan. Iki cara peleme ngono. Kaya pelem. Lah ya. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung. Paling murah iki ya. Apa ora usah domong. Kok domong? Pace kowe. Eh? Weh, pace iki malah kena nggo tambah gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emange kamu sudah pernah mencium gue? Pace iki lho. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya kur tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora, padake pace. Lho pace semene iki ya mletras iki tak we pangean. Eh, kok malah lah ya kowe kok neke kok pace kok tatin lho wong aneh. Aku iki kudune iki tegese kudune iki wowoan sing semeleh. Contone ya walu bligo. Kowe kok ora nganggo mentiung. Nek mentiung kabotan ya wite. Aku kelingan bareng weruh tatin ngene iki
kelingan drek pitulasan nyobong ya. Ngapa pitulasan? PKK Poli. Wah. Ku anggotane semene mene iki. Balik siji ning munine telu. kok telu? Lah anger nyarpen ra kono blug-blug. Blug-blug. Aku mbaten ki apa to aku. Bareng ngandringku jenenge Tugirah. Kuwi nyemes aku ora kena balik kok blug-blug. Aku oh kuwi to aku yo ngono. Kuwi iki kuwi apa lho? Sepatune iki Jepang. Hei. Sepatu kok blug? Lah yo saiki. Sepatu yo plek kepopo ngono lho. Lah kuwi ra sepatune iki gedhe ae model. Lah yo bareng Bardo Poli iki rak yo kepengin jangan bening. Lah njaluk jangan aneh ngandringku kono aku kan dhewe kates. Yo kates. Njaluk katese di yo kono pek ora nunggu gerak gentar. Togokno blug. Blug. Blug-blug-blug aku yang mending, eh kancane dingengai aku lalu muni lah dereng yang salah niku Pak De lah aku yang blug-blug ya apa aku barang tak terane anggar nyengget ngono blug apa aku itu Pak hei kaya kaya kate-kate nge blug-blug kate serati bokok blug ya ini minangani pamundutan setunggal mboko setunggal ini sekeng adivis Purwodadi nyewun tembang loro asmoro ingkang nyekar Mbak Mega ini request tanggal telu likur wingi urung dipinangkani ayo di sentikani dipinangkani saiki ya terus iki yono nawalo meneh oke men iki dora bluk-bluk wae sindene guyang-guyu nganti nangis mergo bluk lho Pak. Wah, lha sing bluk iki ya ndelok potongane nek iki ya gurplek, ngono kok lemu anak. Eh, sandale kan tipis-tipis. Kok le nyethake. Iki nek kudu bapak ngono ya wis tak antil tenan. Weh, nek wong lanang iki aja diantil. Lha apa? Dijotos. Jotos. Nek antil iki ya kon sithik ngono lho. Iya. Iki no mak apa pamundutan didom leh maca men kabeh iso gawe nek ngono megah ngono wis kena wegah wong gak aku gur maca tok duwite dipek kono iya ora apa-apa pek ndek duwite kene tak wacane ora arek aku nek duit ora patek menolak aku jane eh oh lah kok beruat ngene iki ngono piye jare arek maca tuwa iki ora iso maca beruat alah nek ana duwite apa meneh ora nang ganjel iki anggere diwaca iki klemreng klemreng ngono iki ae diganjeli apa iki sing diwaca iki kowe wah asale merintah karo wong tuwa kok tenanan mulane aku gak mongko pirang-pirang larik lho gek tulis tulisane munggah medun wah sugeng sugeng daku dalu la iki genasi kile ngene dadi ana L kok sikile ngene dadi sugeng daku. Angge ture. Sugeng dalu, sugeng Riyadi. Heeh. Oh, lah iki jeneng wong iki sugeng karo Riyadi. Maaf lahir batin saking ibu Sumpel apa iki? Sumintini. Sumartini nggih nggih samainu nggih anu semanu dadap ayu nggih nggih matur nuwun nyuwun langgam opo iki ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega nggih wonten artanipun kalih atus kene aniki tulung jenengan sukake Mbah Waluyo mesti ora wae nggih ora wae monggo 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 nggih arep tok nake karepmu ora yo karepmu monggo lah nek iki tulisan murah iki lho gedhe-gedhe banget kok murah nek murah iki gedhe po berarti Mbak Tatin iki murah hei tulisan acara sing gedhe iki murah lah yo nek tulisan Mbak Tatin yo ana tulisane kok tulisannya piye? Ya nggon merek-mereke. Endi? Merek apa? Ya sing apa sing diagem kok.
ngomong oh. Nek tulisan gede murah. Nek tatin gede murah, murah ora teko iki. Angger dure. Ya aku tergantung kok. Wah, lha kok goyot-goyot tergantung. Kayak malah penontonnya jek muni Mbak Tatin blug-blug ngono. Iki gara-gara kowe lho, Pak. Ya ora apa-apa, timbangane emang ora blug-blug. Wah, emang muni kok tok ayeli mbok yo. Ya muni iki wong ya liyane kuwi ya iso. Lah kok nek nyemas dhuwur ngono malah darane mercon. Nyuwun nyuwun gending opo iki? Kangen ne keri. Oh ya. Kangen keri. Oh, kangen ne keri. Wis sing anu kae. Sing lagune anu kae. Ngerti ra lagane keri iki? Ora. Lah, ngantuk kok. Piye? Lah ya ora roh aku. Ya. Untuk alumni SD. Alumni SD Mendrak. Yes. Mendrak kayak gini kok jelongkas nyewu. Mendrak ini jeneng pedukuan lho. Oh, pedukuan toh. Nggih. Nggih. Semoga alumni SD Impres Mendrak. Mendrak apa mendok iki? Mendrak. Mendrak. Nggih, tetap solid, kompak dan saling apa, Mbah? Saling opo silaturahmi. Nah, silaturahmi. Amin. Amin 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 amin. Nggih, ra ono. Iki karo maca iki dadi ngarep. Pokoke saking kula. Nggih. SBY apa kuwi? Saking kula SBY. Oh, sambiyo. Nggih. Ya udah. Lah sapa? Ambuh. Susilo Bambang Yudha. Ngawer, anu ngawur. Pak Presiden. Yenten meleh sing teng kula. Nggih. Assalamualaikum Mbak Cange. Waalaikumsalam. Kula Pak Tardi Bulu. Kula nyuwun wayang golek mangtokke sarengan Limbuan. Wo nggih mengke ora ngono. Oh, sampean sing wayang gek ku sing ngetokke wayang golek rono ra apa-apa. Aku ra nggawa iki, Pak Jane dan. Ya wis. Sesuk bengi sapa-sapa sik sing nembeng. Iki jenenge iklanke kaos e. Oh nggih. Bapak Ibu, para sederek, para sedulur sing bacot ndek rasa dhuwur. Nggih. Atur weninga pengumuman bilih menika Mazda wonten kaos kenang-kenangan. Mbok bilih Bapak Ibu ngersakaken menika wonten sisih wetan. Ngendi kono iki? Ah, kidul, kidul menika monggo donge arep dindungke nyiji-nyiji ning Gandeng Lenggawa sithik rebutan ndak malah do suwek kanthi menika didol wae. Kaos sing pendek menika 75.000. Menika sing kaos lengan dawa menika 80.000 rupiah. Monggo menawi ngersakaken wonten sisih pintuan warnanipun macem-macem, wonten tulisanipun Mas. Ya, monggo menawi badhe ngersakaken ora sarbutan, nggih. Alon-alon, alon-alon. Urung ana sing adek to. Karepe iki kepiye? Iki lho dipinangani mbok sisi. Nggih, monggo dipinangani. Barangkali Mbak Tati nenten titipan sing enggak tadi cuman Mas Dukuh iki minta fragmen. Oh, ning ra ne apa-apa ya engko wae. Iya. Wah ya lan sing iki sing ndadekke rembugan kaya ngene iki Pak Dukuh ora ngene apa-apa ya. Ya maksudnya kan dhewe biasane kan nek njaluk apa-apa lagu apa ngono nyawer. Dhewe oh ngono to. Pak Dukuh, hei. Aja. Sembrono nek karo Dukuh kae Dukuh iki sik enom, kowe nang nesu ngono. Ono ngene ya. Nek nesu mbebayani kae. Lah ngapa? Wah nek mangan imbah. Ora nesu ngeleh. Iya. Sing dhisik sing dipinangani. Manut anu lagu riyen niku Mbak Mega, wong sing diantu-antu Mbak Mega. Apa lagune sing jumbuh karo kahanan, jumbuh karo karakter, jumbuh karo pamundutan, jumbuh karo suarane. Ayo iki mau lara asmara iki mau. Nggih, monggo. Monggo, Di Mega jeneng seperti Mas Kimbul. Mas Kimbul. Kanca tembung. Hey!
marga-marga Ngebang Kanigara Saptosari. Ngebang. Nggih. Mawae dhewe ya wis apa sowan silaturahmi nang gone Pakde Ki Kuat Hati Samono. Nggih. Mau ya, mau sore alhamdulillah. Iya. Wong mara ya jantane ning kono to kowe. Iya, sekalian men ora kesusu. Heeh. Men ora basane iki aja ora kesusu. Dadi rada modern sithik, ora kemelek-melek. Oh, iki basa ngendi kemelek-melek? Melek iki merek susu. Yo wangune ya kesusu kok ya. Iya, wangune ya ngono. Sakarepmu lah. Nggih, nggih. Biasane wis ngono kok ya. Nggih. Aku roh. Are ngopo? Menyapa. Ya ngene. Oh, eh, are aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salah kok ubah wae ket mong ngene. Menyapa yo anteng ngene kok. Ah ya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok. Nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeb. Wah. Ngapa kowe arwani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Anu binten loro sisan. Aku ngene, aku jane, jane aku gang melu Yusufi. Lah napa, Mbak? Lah mungsuhe akeh tenane. Ning gandeng nek melu aku ki mesti ya duwit gedhe dadi gelem. Sing ngomong sapa? Kok gedhe-gedhe. Duit gedhe iki malah ra payu. Kok iso? Lha ono duit gedhe banget ku sapa sing gelem. Kaya semene iki lho. Kaya semono kuwi. Monggo Mbak Mega, jeng pripun? Apa loro asmara? Oh nggih. Loro asmara, Pak. Wit nggih, Pak. Nggih. Mbok bawa ora? Mboten usah. Heh? Mboten usah. Kok ngenyang to kowe? Ora apa-apa. Iya, kok tak dumi sawer nek. Lah takon iki ya tak sauri. Lah ya takon bawa wis ngono wae. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe lungguh kono men gua ajar titis. Padakne opo? Heeh, ketoke ya wis. Silakan. Berdua saja. Jadi ini beratusan orang kok, Mbak. Iya, monggo ke langsungan mawon, Pak. Langsungan. Heeh. Oh. Ya. Lanang ya. Ngono.
benakne sik, benakne sik. Nah. Dinggon joget ki pindah mburi. Pindah geger. Ah iya. Mama sing ati-ati aja nganti muntir. Enduk. Aku ngerti. Gerok kabeh sakjane. Sendoke to. Iya. Lah nika. Napa Pak? Sik cethil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo gek diteruske. Ayo dicintekke. Jawabane dhewe-dhewe. Aku ngerti. Ditentake timbole pancen sentimen dibuka wong ngene buntute isih yo diketok ora apa-apa iya ndi wedok semikir ning ndi iki ayo engko nek wayahe joget yo metu meneh aku bingung golek kaos kaki ku ndi papat kok ora ning terane dienggo kae mau anggar mlaku krompiek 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 wah ana sendroke ana sing wah jan ana sing ayu. Kembang yo peh nanti kaya kijing. Nggih. Napa malih bocange? Manut apa wae jenengan kersane apa sing arep ditinggalkan. Niki minangkane pamundutan. Ha iya. Janemu yo nek sing njaluk jola-juli lho kok dia jolali. Ayo ora apa-apa ya jola-juli. Ana pramen ketoprak. Ha. Aku yang ngomong rodo kue, lagi ketoprakan pewayangan toh bung, ketop anu wayangan neng diselingi pramen ketoprak, oh berarti anggarannya beda-beda. Aku yang ngono. Oke, matur nuwun, kene dok ngadeg dayu. Oke, kene enten anu THR Fitrah, saking Pak Adrivis Purwodadi transfer 300.000 kangge Dik Mega 100
kangge Mbak Anggi 100, kangge Mbak Yoga 100 ngaten. Mbah Waloyo jare ora sah. Ora, aku nek sing jeneng meng transferan ngono kuwi malah dadak kangge lan jupuk. Nek iso ya sisan. Lah nggih. Kare ora eneng. Pengen saki apa lho? Eh? Pengen saki apa lho jarene? Lah ganti iki lho, Pak, ganti mie sing kuwi wae. Kabelnya ini ruwet oh gimana? Ayote ruwet mana? Kabel kok ayot ampun, alah wong Jawa ini bisa ngerani kabel ini ya tetepnya ayot ya lu ini suka caping gunung terus mereka yang JLJL oh iya pamun hutannya suka apa? Saking Semarang, saking Cilacap saking Pundi, Surabaya, saking Solo, kali saking Trowono mereka jantan gimana? JLJL ki apa jalan-jalan? Jalan-jalan. Tak kira jalan-jalan. Ya ayo, monggo. Oh ya ayo. Neng pantai kono. Oh kono to. Kene iki pantene ngendi, Mbak? Kidul niku. Kono ki ana sing jenenge Nguyan, ana jenenge Obaran, ana Ngrenean. Kono Ngrenean ki ana iwak sing rada bodho. Kok bodho? Kembung ki wis ngerti kembung kok ora mentas-mentas. Ini kasih jari iwak apa Karto Marmo apa-apa no, nah ya Karto Marmo ya eneng Joyo Jotro ya eneng ada lagi ini ada tenan apa? Orang ya ming aku tak kok tenan loh orang nah iya apa harapan mbah? Ngeceng apa? CPN GN Caping Gunung oh iya ada singkat-singkat tau aku ini paling ora iso nek dijak omongan singkat ya suwe-suwe rak ya iso orang iya siapa sing arep bawa? Lah meniki. Meniki. Nek adoh ki menika nek cedhak meniki. Oh iya. Nek menika ya gedhe. Lah iya. Nek cilik meniki lan iki meniku. Oh iya. Luar ganggu meneh ta? Aku senenge iki ngisruh ngisruh Mbak Tatin. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku senengane. Prungu kok nyusu. Ngisruh. Aku ra yo kaget. Masa arek nyusu. Lah ora usiane aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora usah ngomongke kuwi. Ngapa ta? Ngapa? Ya marai kepengin. Ayo. Dah sikur. Eling-eling, Mbah. Eling yo. Lah aku ora semaput kok. Ayo. Eleh ngomah enek. Sap. Ayo. Mas Moko. Apa cecep iki? Tak sikutna lho. Sikuten. Saben bengi. Wong ngamben bengi kok ya andene kok duwe daging. ngapa iki cakepane saben bengi? Lah ya aku gugur ngudara sah. Angger bar olahraga iki terus dahar mulane dadi daging ngono ora. Olahraga bengi iki apa, Mbah? Ya lari lah, apalah. Ana sing futsal. Minton. Ana sing nggon aku ki olahraga ora iso ngapa-ngapa ku gur gandulan wae. Kok kaya munyuk gandulan. Malah dhuwur. Ayo. Iya. Sare sesasi betetet wingi leren saiki sepal-sepal barang ngene iki wah kompake juas rentan duwan tukang awak kaku kabeh sing ngendang donge kae ning ganti sing cilik iki gendane ya apik kae sing ngedram soalé nek iki ngedram kok ndak kurang seru dadi kae sing ngedram kok maido lho maido tenan lho tate iki lelemu iki ora mergo kokean mangan. Lah mergo apa? Kokean daging. Ayo. Mangih to rek. Yen mau madang. Yen macan. Among karun. Janur. Thank you.
sing ngendangi ben ngono wae, kayak di banyu keras. Apa-apa jane ya apik lho, Pak. Apa patung? Apik kaya patung anu lho, manusia purba lho. Oh, nek deleh prapatan ngono. Ayo do rembugana sing penting tujuane ngelek-elek aku. Terima kasih. Aja ngono to, Pak. Wingi iki yo bar lara, dadine ana apa-apa iki rasa dibenggale kok ndak lara meneh. Wah, aku iki lara ning rumah sakit iki tambah pengalaman. Mbak pengalaman ngandengku kan ada wong operasi wong lanang sikile putung kleru. Kok kleru? Sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Kok iso? Barang wis mari iki nek nguyuh kuwi siji ndengklok ngene siji. Terus piye? Lah sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Lah nek wong lanang nak ngajek lah wong wedok iki lah di ngene. Terus piye posisine po ya? Ayo posisine si jujut cek si jendeng lah ngene. Ayo terus njok pipise piye? Oh ya ngombro-ombro dadi. Ngombro-ombro. Ana meneh sandringku. Apa? Wong wedok. Operasi tangan. Operasi tangan. Kleru. Sing tangane iki sing dipasang iki wah kabeh. Kok iso? Heeh. Dadi arep mangan ki lek jejelke kleru lho. Kleru nendi? Panas. Ayo. Urung tekan kono, Pak. Urung to. Operasi kok kleru tangan iki wae kabeh. Jalan jejelke nanti. Lah dadine ya kede to. Kok mau muni jejelke ning kleru. Jejelke iki kleru tek ning gone kancane. Udah wae biasane iki nek tangan ki wae nggo ngopo? Lah nggo gatul, nggo ngopo-ngopo. Oh ternyuh men. Tambah. Ngopo? Delek kok iki kudu bapakku ngono wis sembuh. Lah aja meneh kowe ora jelek lah aku dhewe sing aku ya jelek kok jane. Duwe putu 5 iki sing ora mecicil gur siji kok sing tak gudang. Lah kok iso? Lah kene tak gudang iki mecicil. Wedi karo aku to. Lah aku waduh lah sing nomor 5 iki tak kurepke. Dadi sing tak gudang bokonge ora mecicil dek. Kok gini anu tangan kiwa mau disetel gini. Kambang wai watan. Orang gagu tak pau. Aku lagi bawa. Saya ngedram kalau lagi guyu rawes wes. Lah ngapa? Menetralisir kata-kata lagi mau kafe. Matut-matut. Bayangke. Orang ngono kuwi. Tapi ye. Gon aku kaya nek wong operasi plastik wong wedok. Ngapa? Ngapa meneh? Kan diluntung ke sekong isor operasi plastik digueret munggah ngesuot. Terus? Apa? Berosen wong wedok. Ayo. Panah. Eh, kepi. Gose. Sik. Apa sing brengosan ngendi? Eh? Kok dadi brengosan kabehane piye? Panas. Operasi plastik setiap kene ne rada klunung di sigar. Lah nek ora nek wong operasi plastik iki cekong isor kuarik munggah. Wah. Oh, terus. Dadi ketok enom. Aku kok brengose. Lho kancaku ki wong lanang ki bar dioperasi. Eh, jarene wedok. Wedok kok brengosen iki piye? Sing direbok ki wedok. Eh. Gua mau wedok terus tak mau kiki. Ya sak karepmu nek ngono male yo. Ayo nek wedok iki ya dicukur apa piye ngono lho. Wah, diberongot. Ayo. Gunno. Guyu nganti karo ngene iki kaya wong edan kelapatan kok gek-gek bringosen mbak
aja guyu wae to iki sumuke ra umum lho. Kok nek ngeleh, poso-poso. Ya nek sing cilik ki guyu ora muni. Lah, nek sing lemu-lemu guyu. Kene apa meneh sing muni iki? Ketno kok gur. Genah cangkemku ngono lho. Wes. Iyalah. Ah. Mbah. Ngene iki karo tengah yu to dinyang lho karo dukun. Wes gedo meneng sih. Apa Pak Bringosen? Wes. Kan dumuk-dumuk ngene iki Mbah menang. Wes. Bringose wes ora neruske. Wes aku tak leren tak cantralne wes aku. Wes ora ning dindi aku wis kecantel kene wis ora. Wes ateng ngono. Kok aja rene nek urung tak enggo ya. Iya nduk cahasu. Enggo apa? Cahayu kok cahasu. Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngono ya. Gunung Kidul Pride. Pacitna. Kayak cagak dadi akhir. Malah apik lho. Apik. Kaya wayang nek sing di ngene-ngene kan. Walang semene iki nek gandrok tak abote mayo. Panas. Aku dadi guyu terus. Wah, butuh aku petuk. Lah nek iki lucu banget, aja lucu-lucu lho, Pak. Aku tak neneng kebang. Besok bengi saya mangkat. Gue nak entek bahannya ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Haling-haling. Gede kamu. Langkone iki lho. Anake sing cilik turu nang kasur. Lanang wedok trimo turu nang ngisor. Dadi wong urip dulur, aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya akeh sedulure. Iki kudu anyar iki bar bodho kudu ndek. Aku bodho gor entuk prombengan kok ora anyar ora apa. Ora jula-juline iki lho ora kok. Oh, ora ngono. Iki gawe jadah. Angin sudah, angin sudah. Kau malah glegen. Gur mangan lempar tak walu kok ayam. tapi lah. Walu. Walu senengnya orang gur. Mula. Bangan entak stay gur rak walu gur sedih dek. Dan nunggu lagi. Nunggu dang. Ngapa tak ngono iki? Padha dilapi ngapa? Abang-abang rak godhonge turi warga nyebar sugih rezeki. Amin.
ingkang kinalar dalu maniko budaya Jawa dilarane nenek moyang kita tolong dulur ayo padha lestareno tatungano kabeh warga Gebang ra perduli wedok apa lanang mbuh wengi apa dinane padang tatung ngele golek rejeki saya gampang ana sing dadi karyawan uga ana sing nang lautan tak dongake iso kacukupan asile melimpah go urip bebrayan nek bengi iki jarene acara rasul sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul iki Gebang sansaya pinunjuk iki ngono dawuhe Pak Dukuh Dukuh nek esuk ora kangelan le gawe lawuh sebab saiki selamat datang Bang Mandrian wonge padukuh nek sore bingung golek buta iki ngono kabeh para wiyaga kudu dhisik anggone takon sopan santun mesti dulur iki tetep dijaga ngelingi sing digelar iki jare budaya Jawa sik garingan ha sik garingan iki wademe kaya ngene iki lho kepiye sumuk heeh sumuk agak adem abad meneh ngono sing dadi nelayan ora bengi dinane ora awan ora wedi sapa nglautan demi keluargane saben dina lak kecukupan tak dongake kabeh padha slamet amin tekan omah terus iso ngliwet mongko sing wadon pinter ubet mongko ngono kuwi jenenge ekonomi ulet terus ana ne ayo eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin kabeh iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya amung mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong neng kono dulur ra ana tempate parkir esok-esok sengengene lagi metu jam sekolah wis wiwit noto buku men ra iso digameli sowan bapak mesti karo sowan ibu tangane ngadung nyuwun donga pangestu aran-aran sengengene ana tengah jam sekolah atine wiwit bunga kita mulai men cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sengene sore-sore arep ndelik ayo kanca dulur tumindak becik karo dulur ra perlu padha serik ngono kuwi conto urip sing becik bengi-bengi sengene ora ketok seneng ngomame bapak karo simbok simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi gatok ora gatok no wis tau gatok ki mlete apa ana juli-juli kok kene-kene iki lha itu kon nganggo apa ya sik nglegena ngono lho makanya sing ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune ra cocok ora nganggo topi tur ora nganggo sandal ora iso ora nganggo sandal sitok ora ngono kowe kok bingung nah ngono kok ya bingung sih mbak ora ngerti masih kelik
akramane suku biasane me dikalpe mlaku-mlaku. Kemarin menak nganggo sandal pa sepatu ra kuatir ngidak beli utawa kesandung sepatu. Ayo lambene berkibar ngapa ta? Weteng iki. Iki weteng apa? Iki lho. Ora nek kleru persaya wis to. Iki sopire wis jos. Dadi tamu. Aku nek kleru sopir. Nek kleru, ora nek kleru ager-ager meneng ta. Aku ora gawa ager-ager. Ager-ager piye to? Iki mono iki jenenge weteng. Weteng kuwi jenenge padaran. Nek kuarken teng jlegrak ora karuan, nek do ngelih telo mentah mesti doyan. Iya. Dodo iki. Dodo iki ngendi? Lah nek ngarep ya kasus, ngene wae. Iki jenenge geger. Lah ku barane ya tembus. Iki dodo iki. Dodo. Dodo iki. Isine jantung, kaling-kalingan kulit jane aku kepengen kuwi ngono lho jane. Oh ya kono ya isa lho nah. Dodo iki isine jantung, kaling-kalingan kulit isih dibager ribale. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti lara, agak sing bingung. Tangan. Wedi yo gawe oncor. Tahu nek banter banget nek. Ora alon-alon, di tangan ndi? Tangannya. Nah, ndak kleru ngrauk. Gelungan ya. Gelungan nang kene kok dadi ngarep. Iso wae to ngene. Tangan iki kamane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, agene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone. Lah iki lho nyekel ya keneng. Nggo kukur-kukur ya. Anu miturut kebutuhane. Lambe kuwi kamane lesan. Biasane wis digawe omong-omongan. Ning aja seneng dinggo rasa nek wong e krungu dadi gegeran. Irung iki. Aku wis sing tumuk iki irung. Ora wis tak ngonku dhewe ya komplit kok. Kene kok malah tumuk ngene aku. Men ngono ya. Lah kepengin didemok piye? Aja. Mulane demok kon aku dhewe wae. Irung iki kramane grana bolongane loro, ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga. Kaget aku dinggo apa mau? Nggo bojone tangga. Nek ngapa? Iso dadi kikiran nek konangan. Nek ora? Seger. Oh iya, mangga. Nadian. Sangar ana. Wes iki wes. Wes ora cuman rel. Iki rambute urung. Wow, ora usah tekan rambut. Kok ndak malah ngobrol, Bro. Soale rambut iki ora mengko notok. Alah. Contone iki rambut iki. Brengos. Eneng sing duwe ndras. Hah? Duwe rambut, eneng sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Apa? Jagung. Jagung endi ning ndras jagung ning duwe rambut, ya ora? Terus neng sing duwe ndas ning ora duwe rambut. Apa? Uwi. Uwi. Lagi Mbah, iki kan jeneng-jeneng rambut, iki jenenge rambut, nek nang rambut nang ngene jenenge alis. Terus nek nang nggon kene iki jenenge idep. Nek nang nggon dhuwur lambe kene iki brengos. Nek kene jenggot. Nek dada simbar dada. Terus nek anu ngisor dhewe wulu cumbu nggon iki. Simbar. Lho Mbah. Ben disimpen wae atok kae, Mbak. Isih kurang. Kurang ya sesuk ditambahi, Mbak. Mas dah ngerti ra? Ngerti. Apa? Wis apa-apa kena. Nadian. Ayo, Dre. Iki sik pernah main ketupat barang iki. Waduh, ayo. Wah, ayo. Iki isih longgar kok, Mbah. Iki agek jam 12:30 tadi. Oh, lah janji lho kok. Ayo. Ya. Nadian. Oke, Dre. Iki sapa ta jane sing muni iki? Dalange ta? Heeh, ane to re. Wadan. Ane to re. Sarat mo. Cepet.
gak kayak aku angkuh yang ganggu leku nembang aku yoi ngono isi dipahit tuh orang terima kok liwatnya aja kini lah aku rake syuting no katalannya kini saya ditemui orang kini mereka loh rasa dopadu gak diteruskan mesaknya serak cantrengan ayo napa bahaya kecintanya aku tak nengenu kuih loh lah aku nek aku ngono kuih lah cuman ayo peyok lagi kayak monggo kayak dilajengaken tembangipun mumpung niki kulo tersi halus loh niki lah pripun boten sakit halus napa panjenengan boten sakit kulo nggih boten sakit halus nek jenengan kasar kulo nggih sakit kasar lanjut kulo boten sakit halus penting bleketut pengen halus ya diayak sih monggo njaluk si setum sana seker bisa jenenge R jare sendok go prasmanan malah gorene lah kowe do muluk ora nganggo sendok. Ayo terima kasih matur nuwun pokokipun ingkang bagian sedaya menika tentrem ayem rukun guyub kalih sing sambe kala nggih amin. Rp200.000 iki ana tulisane Mbak Tatin ngono soalih ngono mang sukake Mbak Tatin yo Tin apa nambung dari CV Bang Surya AC titip salam kagem Mbak Tatin Tombo Gelo awet tanggal 14 Agustus boten sageten gen kulo walah nggih ngapunten nggih transfer 200.000 kagem Mbak Tatin 100 kagem Mazda 100 matur suwun C iki tak tunaike saiki sisan tenanan lagi kok kelasna iki tampan ono kuwi iya aku ndak nek liwat aku ndak ketekrok iki kok le nampane ora ikhlas iki ya engko ndak silak disaut mbah lu ya iya alah ngono napa wis ndak waca lah ya gur didelok apa ya ora oleh pi apa to njaluk apa mau ora njaluk to ora ora njaluk iya mau ora ana pamundutan pepeling mau dikendikani ora ana pamundutan frahmen uga
niku wau Pak Dwi KH. Nggih Pak Duko. Mengke sawere nyuwun langsung mawon. Nggih, mangke gampil nek men. Iki pepeling enten? Nggih. Kajenge di kancane sinten? Lah iki Mbak-mbak sinten nggih cantik-cantik. Mbak-mbak cantik ya. Lah ya milih sapa wong pira langsung wae. Nggih, langsung monggo. Heeh. Sapa sing milih? Lah sapa ngono kowe kuwi, Pak? Iki wis suwe ora tau ngetok iki. Mbak E panggang. Iya. Oh, Mbak Yanti. Iya. Dewa Yanti. Ayo nduk Cahyu. Ayo sepati, Mas. Sugeng dalu Mbak Tati. Ijin sugeng dalu. Iya, Dok. Lan ugi kagem sedaya warga Gebang Negoro. Pepeling. Pepeling. Heeh, pamunutan. Eh, pamundutan. Kowe nek sing muni wong bindeng ki ora iso pamundutan. Lah apa? Pamunutan. Pamundutan menika pepeling, Mbak. Iya. Nggih. Eh, Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Mbak Yu. Nggih, sejare Siwa. Yo Siwa lho. Saya rene tak sawang saya enom. Ya. Ora apa-apa lah nek karo ngono luwih sepuh ki ya wajar to ya. Eh, Siwa ki suwe ra kak ketut di. Siwa ki singkatan. Apa, Mbah? Isine Dawa. Dawa ana. Ora. Apa? Isine nyawa lho, ora urip teko iki. Nggih. Ndak mikir iki asine. Lah iya. Klonjonge ning isine dawa ngono karo. Wah, ya ya. Eh ora. Ya monggo Mbak Yanti, monggo. Langsung wae. Oh ya. Ya ayo Mas Kimpol. Aku butuh tanpa dicoba.
waktu itu kan tak bisa ya gayeng tenan pakmu ayo terus iki mau jare ana frahmene gawe jadah bareng saka apa nggih panyunane Pak Dukuh nggih lho frahmene apa Mbak sing pun sing penting mengke gayeng lakon iku tiba keri mengke nek pun jedul ngoten rak mengke gek enten enten apane lakon wis wis Mak Pak Duko wis ngenehi. Wah, syukur alhamdulillah. Ki pira? 100. Wah, ya matur nuwun, tak kira 50. Nggih. Lah iya kuwi 100 ki wong loro dadi 50-50. Lah iya, pokoke. Miwit saiki. Tuk tuk tuk. Nah, iya. Ben merem ya resu. Iki apa lakone? Heh. Lagi. Apa lho lakone? Kene sing ya. Oh ya. Kata jemblem dayon bapak retul kiem kula lurae aku kepengen ketemu grawaku garwo aku ra iso muni garwo la kuwi ketrucut waeto karo piyungan endi ming siji ya lho kepencet heh opo yang anu sing siji endi kowe iki siji dadi loro ra apa-apa jadi aku wae to buyengan. Wis siji sine papat tok. Penonton ra oleh melu main. Oh iya. Aku meng nyuwara kowe penonton kan nyuwara. Manut to karo aku. Adipati minak gojing. Adipati minak jingga. Nek diwale rak gojing. Manut to karo aku. Kowe wis pirang taun cumondhok ana ing Taman Blambangan. Kowe kudu manut karo aku adipati sing kondang kaloka kajeluk kacana priya ketulur tuku kidul wong blakter kiwer-ki werot dadas tapak paluting pandhe. Saning Gurenda. Manut to ya wong ayu. Kok seta panjenengan menika lak nggih sampun tak cawis kedaran kalian unjukan to wau. Aku ora arep maem, aku ora arep mimi. Aku mung kepengin tok ladeni wong ayu. Lak nggih sampun dipun dosi to nggih udu kuwi cekedap ta panjenengan iki mula manuta ngladeni aku ora meneng nggon kaya ngono kuwi kowe iki wis ngerti to aku ki adipati ora duwe BODYO apa we bojo injih kula menika mangertos kanjeng adipati cekedap ta kula tak omong rumiyin nek ngono tak atret kaya nganggo atret barang.
kedap tongki nek babakan bojo menika mangke rumiyin ora kena kowe wis pirang-pirang dina semaya aku suwe ngampet aku ora tahan kudu tak ladeni wong ayu ngene jenenge witing tresna menika jalaran saka kulina mbok menawi kula dereng kulina kalian panjenengan dados kula dereng tresna kalian panjenengan aja nganggo basa Jawa lha napa witing tresna jalaran saka kulina nganggo basa Jerman pripun waiten trisen jailen saiken kailen piye to kowe waiten trisen waiten trisen jailen saiken kailen ki witing tresna jalaran saka kulino mula manuta ya wong nah panjenengan mlampahe mawon gak kados ngaten nek ajeng dados bojo kula eh lha kowe ora mlaku kowe dadi kok iki sing pincang ki wing nek mlakune ning liyane normal wong aku Kula manuta. Upami kula kalian panjenengan niku mlampah sing siji jejeg kok sing siji congklang ngene iki nak ya piye? Malah angger mlaku ki iso jeglukan wong ayu. Sekedap to Kanjeng Adipati, kula menika dereng mantep raos dipun manah kula menika dereng mantep. Suwe-suwe kok rak mantep, percaya kepenak-kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedap manut kok. Apa to? Priko to? Ayo, ayo. Hareng ka. Lapa. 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 Pi nek ngono iki dadi bojone. Siake wektu kowe ngelingono paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu mulo manut sekedap aku suwe-suwe rasa basa wae karo iki nek nek karo aku karo aja mahmoh kok ndak tak cacahke kalonjono orang mau ya sesuk aku tidak suka padamu aku suka Bob ojo ngewil toyo amanu tasana pun dut kaya dijoroke ngono wae wis kontal pendahar ngayahi aku ora apa-apa aku arep wis tuwa ki nek mangan isik tondak tanduk kula menika mboten tresna kalian panjenengan mbok apa netra kocak halendre halendre
nganggo lali barang gitu. Lakune lali. Wong ayu. Paduka enggak meneh wong 100. Nanti kemringet doyak kaya dol cerongo celeng. Irungmu miji timun wong ayu. Wah. Irung ki banget. Ngono, mripatmu blarak sempal. Blalak blalak. Lambemu gendriwa pinentang. Lambemu kuwi. Amang. Ada dasar wanita. Paribasan benang lawe klosone amoh. Apa? Nek ora kowe aku moh wong ayu. Alah wong niki nggih henten sing cilik-cilik nggih henten, sing gedhe nggih henten. Aku nek ora kowe trimo kuku jagatku, aku wis dadi prasjaku. Aku kudu gandeng apa jenenge kae? Alah. Ning kula menika mboten tresna kalian panjenengan. Mbok apa dipaksa nek jenenge wong dipaksa kuwi dadine ora apik. Nah, dipaksa karo laki rasane padha wae manut to ya wong ae. Nggih mboten to ya, nek jenenge ati padha karo ati wis jenenge iso jodoh. Nek kula niku mboten tresna kalian panjenengan lho. Ngene lho wong ayu. Kowe katresnanku, aku ki banget nggonku matur nuwun percet ning alim donya ketemu karo sliramu. Paribasane tresnaku karo kowe, aku geni kowe panase. Yen kowe banyu, aku anyepe. Terus yen kowe anglo, aku cerete. Mah. Nek arep mbake medhun, nek urung isik digeneni, upamane kowe jaran, aku sing nukok kepakan wong. Orang sing numpaki. Ngono ya kena. Alah. Aku apa? Boyengan kula nek saiki kowe semoyo ora apa-apa ning sesuk-esuk aku rawuh mrene kowe kudu samekta ngladeni pun kakang wong ayu insyaallah alhamdulillah ya wis nek ngono aku tak kondur dhisik aku tak golek ndrok Jawa dhisik wong ayu iki jenengan nang kondur rumiyin bejang mbok pilih kula menika beda karep dadi gelem nggih. Ijo ayu. Wis aku pamit to ayu. Menika jenengan niku liwate menika mboten mriki. Oh iya. Tok. Tok. Matur nyuwun sampun pirang ketemu matur kan. Para pamirsa kakung saha putri mekaten menggah wontenipun Brahmin Kethoprak. Binjang pun lajengaken malih kula aturi mirsani langkung gayeng langkung gereng. Langkung nges langkung ngeres. Menawi panjenengan mboten mirsani, saestu menawi panjenengan mboten rawuh mirsani tentu badhe gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula sing gelo. Matur nuwun. Nggih, menika sampun Pak Duko. Padheke. Wis. Sah. Sah gek ngedhuk kene, monggo. Iya.
Wesan, ini sampun Mas Gila. Nggih pun dipinangkani. Sampun. Beberapa pamundutan nggih pun dipinangkani. Sampun. Enten pamundutan apa mleh sapa sing arep? Pamundutanipun wonten mas tunggal supados ngajengaken anggenipun limbukan tumunten wonten ngrekang lakon, monggo. Pamundutane sapa? Lah ya maksudnya pamundutan lagu ngono. Oh, mboten wonten. Wis tanggapan kuwi. Ora ngotret ing ngoten. Iya. Iki yo kanggo ngisi waktu iki sono 5 menit iya. Oh nggih. Nek ngoten dhewe mawon bareng-bareng. Wis napa Mas? Lah dhewe kok sanele nyawa. Dhewe mbok siji ngene kuwi setengah jam dhewe lho. Monggo. Ayo iso-iso nele nyauti lho senane ora. Ayo wis. Apa kono monggo kersa. Nggih, Mbak Bile wonten pamundutan saking masyarakat mriki napa? Apa? Hah? Oh, PDNKN. Ah, warga kene iki senengane manuk. Iya. Oh, nggih, padha sinten sing nganu Mbak Tatin. Tatin. Melu urun berarti kuwi ya. Yo. Ayo, ping 5 menit lho iki. 5 menit iki suwe lho, Mbah. Lah yo nek urung tutup lagune stop. Wah, 5 menit nanti sok kejuwek. 5 menit iki sing ngendangi tetek gopet. Ora gopet 5 menit nganti sok teyol. Monggo, lanjut pundak kuning. Nggih, pundak kuning ngagem bawa. Enggak. Nadyan wujud mung peksi apa? Arpa rupane meng manuk ngartekne. Oh iya. Akewit nalining apa meng manuk ke iso naleni katresnan alos manis nang sa iki sindene dobek dhewe-dhewe make pengen nyekel mah kok kaya wong supet le mlaku lah saya suwe-suwe kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus wong mlaku kok ngobeng alos manis nang semake manuke alus legi nyenengke manuke sapa kok legi? Manukku tan wedang. Monggo. Dicelup. Masa minggan kala lati. Wis ngobrol-ngobrol tekan ndi-ndi? Goleki si podang jenar tekan ngendi-endi goleki podang sing warnane kuning ora entuk entuke coklat monggo coklat kira ndekmu wah coklat iki senengane putuku apa tuh pun paham nama? Wah tenan, aku ke dikon putuku toh. Aku tenan nek blonjoki neng Alfamart apa neng mall. Ya. Aku neng mall ke malah kapusan. Lah kaisa. Lah wano tulisan kayak susu untuk 3 tahun. Tak boleh mulai kita tolong dinontek ini. Kayak kita tinggal umur telung tahun. Orang tinggal telung tahun le. Lah tak tunggu tak kira wah kita telung tahun itu berani tolong dinontek. Kuwi to salah paham. Ibu bunga ingatiku. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Tombo
Ayo dingklike wae sing dianu. Tak dadi lobok lho. Tak jepitke nggon dingklik. Angel dudutane. Langsung seragenke wae. Ya, Mas Kimpul. Iso aman ning ngom. Wis ora kran. Galoyon. Yeah.
matur nuwun Mbah Waluyo Mbah Tatin. Pun dipinangani iki isih ana siji sing kudu dipinangani dienggo mengkonek limbukan kok limbukan. Teng GR. Goro-goro. Iya, dadi engko iki goro-goro. Turun pun kerso. Dalu punika aku latur kula nuwun sak deringipun wonten ing telatah Gebang Kanigoro Sageter Kanigoro Sapto Sari Gunung Kidul. Matur sembah nuwun wonten dalu punika nimbali Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun Pak Duko lan sedaya kemawon panitia ingkang rikala semanten rawuh wonten ing gubuk kula nyorek tanggalan. Wah, luar biasa. Kulai arepa tangi turu sangka semangati nampa job. Kula lagi ngimpi. Ngimpi apa, Tru? Ngimpi turu. Kula tangek, tangek ke gregah kaya wungu sangka nendro sang raja mula drang. Ah, jumatan kula salaman weh matur sembah nuwun lajeng dipun corek tanggalanipun. Alhamdulillah dalu punika saged kempal manunggal wonten ing Bale Padukuhan Gebang Kanigoro Sapto Sari Gunung Kidul kanthi adicara iki menika dalam rangka bersih dusun merti dusun utawi rasulan. Matur sembah nuwun. Wontene wonten ing sasi sawal menika sampun wonten ingkang masuk wanci rasulan utawi merti dusun niku alhamdulillah. Sederek-sederek seniman menika sedaya sami alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalu punika nganti waranggana cacah 16. Alhamdulillah menika waranggana ingkang kathah sanget 16. Sing sanese teng pundi gaib mboten saged pun tingali mawi kasat nitra kedapun bikak anu mata batine lembe saged anu ningali sing sindene gaib menika. Ning sindene gaib menika mung ngeten tok, mung mangelo tok ngoten. Dadi ora ngoten menika. Terus mung namung sirahe tok. Matur sembah nuwun. Dalu punika anganti Wira Pradangga inggih menika. Wirak namung ingkang ngedram sanesipun Wira Pradangga. Nggih menika anganti grup nggih menika karawitan Ansor Laras. Menika ugi Sukonedo. Cabang Sukonedo. Pancen kanca-kanca menika nek weruh sego wah. Pokoke semboyane rencang-rencang menika bola teko krana sego. Wis niku pokoke. Wis. Hati-hati ya, ada Ansor Laras jangan lari, lawe ndak disikat. Wis ngono kuwi. Ais. Dewi-dewi. Rumiyen menika. Rumiyen cikal bakalipun menika dipun pimpin dening Bapak Pardi Laras. Wis ngleleng bareng bareng saiki wis ponakane wis corekane akeh njur tuku iket tretes prodo. Wis ngono kuwi. Ya wis ora kurang-kurang. Wilujeng rawuh, biaripun ki ribut Prasetyo. SSN.
nyusul saking pengajian. Dalu punika ngisi. Ayo ngaji, yo ngono kuwi diimbangi kok ya. Iya, matur sembah nuwun. Ning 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 nang nang. Iki bengi iki pengedramku rada ora semangat. Sing demung ya rada lomba, sing meking ora dipatet. Ora hadir. Mergane sing diententeni ora iso mangka. Wes nah aku etel wae ya ngopo ya. Etel wis pokoke. Matur nuwun. Arep miwiti tetembangan nganggo gegendingan tembangan ciptaane Kinarto Sabdo sing wis melegenda. Kuwi Mas Galih iki jeneng selerane beda. Iya, ning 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 nong nong nong. Wah, pindho pokoke mantep ngene iki pindho. Kinontrang kontrang tansah bisa lelati karasa ngempol ketrigger apa iki? Kaget tau nggih suwono kae. Ana sing jawel sik. Sikilku iya. Sing ngempol ketrigger iya. Nah iya. Wae dalang. Awang tanggal dek malam tahun baru kan nganti ngalahke jobku kok. Mergo mayang dhewe nek yo tak support alhamdulillah yo go kowe nek sing dalang meneh. Ya yo wis ora wis. Wiyaga dalang kabeh ngene iki nek yo mahu. Iya. Mulane ra ono sing. Mulane ra ono sing. Sake mempenglemi yoga aja. Ais penting iya. Apa penting guyub rukune kanca-kanca ya terus aja. Ki Pardi kucing. Pardi kucing. Ana pamundutan. Ya, iki nawala age wae. Masuk. Ya. Iki sugeng dalu Mas Petro, sugeng Injang, sugeng Riyadi sedaya lepat. Nyuwun pangapunten. Ya. Nyuwun langgam sesideman. Ya. Singan apa iki? Ya, nggih nomor tik nomor 3 sekolah lor jiro. Oh Mbak Saras. Oh ya
penggemarnya Mbak Saras. Ya. Saking kula setunggal Pak Mugiyono kalian Mbah Nyoto. Matur nuwun. Ya. Mau ana uga pamundutan anguji wit. Iya. Santai wae pokoke wis. Dinggo klasik-klasik sik. Iya, iki keju-keju ya, Pak. Iya. Apa kutut manggung apa arep rujak jeruk jeruk legi ya ono sejarah kowe nek arek ngerti sejarah dusunku ono sejarah iya ono wi tertulis dan telah dibaca oleh Jeng Sri Sultan HB 10 iya lah iya tenan iya nyata ha nggih tur nah iya ano iki ngatur ke sing klasik-klasik sereng iya aku suwera tau krungu wingi dolan endi su anu bu wingi dolan endi bu kok wingi dolan tipe karang B karo S ki hurufe cedak iya wingi dolan endi bu iya sapa sing arep pak ayo bulia ya karo sapa sing naksir bulia mongke oke bulia karo Pak Ulis main duet nah iya we pokoknya wirok si jiwi kalap iya maka bulia anten gembira loka iya diwiwiti saka sing kakung iya diasto miceke iya iya di tese iya muni apa gak tes dari ya di pindah ngopo kowe ndak nyuling ya ayo wis sing klasik-klasik diaturke ayo ndi ta iki mixuleng ya mixiter wae saut malah engko suarane iso malah ending kok iya selamat malam Delia wingi dolan ning tibu bulia neng gembira loka ayo mas kok minder ki piye to kowe iki nginjen ya nginjen apa iki malan ya apa sing kena diinjen dina minggu torne wah gajahe ana untane ana unyu-unyu ana kewan apa-apa ana wingin praon ana prandolane ana engge cacat bapak era kuciwa cacile purdo mudi sing tilas bocah desa dina minggu ayo gajahe ana untane ana
nong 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 tun jeng dung tatat dung tatat dung inon hop wis diaturke ayo kepiro loko sing klasik-klasik ngene iki ayo makane ya kudu diuri-uri ayo wingi dolanen tibu terus sing putri neng gembira loko dina minggu torne kacae ana ontane ana munyok-munyok ayo sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake kanthi dhuwit wae ya cacilek muda-mudi sing silas bocah pisan dina minggu tak taku tak ngurino dong tak ngurino tak yen liwat golek utangan gentang ku bokae biyen tak ku songo-songo oh bahasa Inggris no dewe iya wis pokoke kuwi piye mau gembira lo kok wingi dolanen tibu wingi dolanen tibu ape aku ki suaraku serak-serak ngene ning aku ki anu lho titen arul laras iya ya encan kowe dhisik ki cangkemmu tau keloloan gender dadi larasane mancing ha iya neng gembira loka munggah neng gembira loka ora medhun neng gembira loka sasat kewan apa-apa ana pengen prawan praon aku pengen prawan ayo padha kok padha pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake randu cacile mudha-mudhi sing jelas utuh wong tuwa dina minggu ayo padha ning sawah arep ning ndi ning sawah nek minggu ki jadwale latihan pedalangan reng ayo nek senen kowe arep ndelok sinden-sinden dina senen ayo kumpul kuwi wis tau kecantrel wiyaga kono iya kecantrel wiyaga jare ana nguji wit iya sing pamundutan saka ngendi ya mau nggih pokoke ana ingkang heeh wis kuwi ana sing ngresake nguji wit Dik Mega enggak usah jumeneng iya dinikmati ya suarane tembange diresapi ya makna gendinge ya nggih nggih tak iso ngecemu ya nggih wilujeng enjang Mas Da wilujeng enjang niki wau iki sakjane lak tanggal 26 April ta wau niku ulang tahunne putra putrine Bapak Haji Lukito, Mas Daga Lovers, Mbak Maulia Rahmawati, ulang tahun yang ke-17 tahun. Ngucap no. Ya semoga yang belum tersemogakan cepat tercapai. Wes, idem aku idem wes. Lebih enak ngono iki kok. Aku wes tau dhisik ya. Ya. Dipawani nduk ben komplit. Iya. Nggih le. Nduk kok. Lah ya nduk ya. Mas ngono apa kepiye lho tuaku bisa. Iya. Kocek setahun lelinge. Padha wae ya ben. Iya. Setahun ki ya suwe. Mang menit wae nganti sok treol ngenten. Kamelane arep diangkut ki. Piye iki? Itu ya kae truk liwat ya. Di bawane ngujiwat. Iya. Ngujiwat. Duh nimas mustika neng juang neng wang
kiai kete juang iso nggo catur. Ha iya iya. Murid jadi pati. Iya. Ya ora jadi pati iki putih ireng kok. Lah kae nek kae putih buluk putih. Wis coklat. Wis kebak daki. Mami rasa pe hati aku ndelok bapak-bapak ge padha rembukan serius ya rembukan apa rembukan tua iya iki ana sing marep rene lara sah kesusu ya. Nggih, menjang dalu radi telat nggih, Mas. Telat pirang sasi? Ketan. Lek mayang niku lho, radi telat. Teko ngono to. Apa wae mayang sesuk? Ya anu, mate lek nyindeni, ora nyindeni mau lungguh kok. Nah iya, sing ngendang ya telat to. Sesuk men gendane Mas Sulis. Ya. Nostalgia ke lho, kelingan ta to? Hah? Lah pisanan aku kenal kau. Wah lah iya. Ya apa itu? Ngene ya padha. Heeh. Oh. Apa dinane apa to kae? Semua Senin Kliwon. Jumat nek. Jumat Kliwon. Ya wis, pokoke kowe wah aku ketemu kowe, kowe nyumbang lagu katokmu suwek-suwek ngisore. Ora ya modele ngono kae. Modele ngono kae. Iya to. Lepis. Keneng sing dengkule. Nganti saiki diganjar nganu kadok nguciwat jare. Heeh. Kae iya, yo dilanjut. Esam mira. Nyingkrake lung krahlan. Anteng aja karo guyu. Gedher kok mlayu-mlayu kuwi kepiye? Ngilangke rasa kang sama. Jenengan iki. Lah nggih ture aku ngono kok. Resna kosundalwi. Yati. Lam-lam-mi Lam-lam-mi
iki sesuk bengi kowe agi teko kae langsung takon nembang iki. Lah napa Mas? Ayo kan wah. Wong iki lara untu. Oh. Iya, lanjut. Iki aku ngeleh tenan sambi mangan oleh rata aja niku. Oh, asal mawon nambareng nambarep didulang. Oleh nek didulang ya gelem. Tembung tansah tak laleke nanging terus bersama kipar di kucing Thank you.
matur nuwun Yayi Mega Prastawa Prastiwi. Prastiwi. Iya. Iya. Wis anake mesti jenenge Prastawa. Iya. Ayo ayo wis sak nemune, heeh sak nemune. Iya. Lajeng berpindah ke sisi ada artis dari Ndlingo main kaya MC. Ayo iki mau ana sing ngertak ngersake sisi Deman dipinangkani le. Heeh. Gubuk Asmara. Wo nggih, sing nyek sing minangkani. Sing minangkani sinten? Oh ya, oh ya, sisi Deman sih. Mbak Saras. Ya, sepoti Mas, dibalik silinder. Iya. Ngadekno. Piye de? Napa? Lah ora piye-piye. Dah, ngantuk. Heh? Ngantuk. Ngantuk kowe? Aku turu. Lah ya turu sik, biasane iki partnere sampean iki kae lho. Sinten? Mbak Niken kae lho, apa biasane wis topo. Lah aku gara-gara mau bengi ngelokke to. Lah, bocahe tewas. Lah. Kowe ora ngerti storyku to sampean iki? Ora ndelok aku. Wah. Aku ki ora pengguna Android. Oh iya, ngerti aku. Sampean nganggone iOS. Nokia kok. Jadul. Jadul ya HP kuwi guru Nokia ngene lho, wis penting urip. Nggih. Yeah. Krik-krik iki. Ora sanggup bawa wis yeah. Langsung. Langsungan. Heeh, luwe becik pungkretna. Iki karyane Mbak Agem. Sukron Suwanto. Langgam mboten? Langgam. Wis kok langgam, yeah. Mas. Ben kok ndang dute meng pisan, Bu ya. Ni luwe becik patenono. Awe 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 awe. Apa kesel tau mas, kok mondak-mandek. Ayo nganggu mandek tau ya men rada suwe. Piye? Men rada suwe tur ora gembrobyos ora treyal le nabuh. Ha iya. Rada sumuk e. Pokoke pasrah sama yang di atas. Iya. Kopi kuntek. Kopi kelotok. Liwat kincang. Yeah.
Rodok kobias. Ini Mas Roni wis kemringet deh. Oh, ternyata. Lah kena ngapa to? Ya. Pas urepono kula. Matur nuwun, matur nuwun. Iya tadi iki sangat cepet dan matur. Iya. Langit rek. Nah iya. Ana gubuk asmara mau sing minangkani Mbak Yanto, Yanto. Mbak Yanti karo Mbak Yoga karo Mbak Anggi. Oh iya, telu sisan. Heeh, telu sisan men berdiri. Ya, ayo Mas, gubuk asmara dadak langsung bae. Ublek uta. Iya. Ayo. Oh. Pripun Mbak Yanti? Pripun Mas Da? Ku lho Pak De Ipung kangen ku lho. Pak De sinten? Pak De Ipung. Oh. Angger sore. Angger wis nek enek jenengan ku lho, wah lho nabuh semangat. Wah. Ayo, ayo dilanjut. Iya.
pun Pak Depong. Saya ini jadi kiai talkeh. Iya. Apa wi? Nguntalokeh. Iya, Pak RT aja. Dintake, Mbak. Sampun eh. Eh, prau layar eh saya ajar. Piye? Prau layar cok. Prau layar nggo keri dhewe, wis aja do lingga. Iya. Do Bali ngadeg. Iya, heeh kabeh ngadeg bareng. Ayo aku ya wis ngadeg kok iki ya. Ayo. Iya. Mai prau. Iki apa iki dunyane? Iya. Ya ora apa-apa, nyo. Ya wis gandeng ora umat nggo aku wae. Nggo aku wae. Ya wis. Ah ya ora apa-apa. Panjang. Enak kan yang panjang. Ah iya. Oke itu deh. Iya. Ayo dibukane saran. Iya. Da-da-da-da-da-da-da. Vera.
matur nuwun. Ya diwalik Slendro Mas ya. Iki dipedhot semene ya mergo engko bengi si awake dhewe wayangan meneh ya. Sing ora iso nonton langsung ya streaming wae ya. Matur nuwun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ora sanggup tunjung gek langsung disampake Sanga Solo wae. Ayo budal. Sowan bapak le, sowan bapak ora sah suwe-suwe, Tru.